dan laki-laki itu saling membutuhkan. Sak bagus-bagus kowe kowe yang membutuhkan bumi sing mbok encep iku mau. Umpama kowe sewi ngono kuwi golek puler wis pira? Bojomu sedina mbok gawe jajah jujah ping 10 ora bayar. Syukur. Kowe ra gendemok pupune puler wis 500 Syukur. Ora lho jane bojo njaluk opahe bojo kebegek. Kepala desa. Lah ya Pak Kepala Desa nyiwakno diesel ngoten lho. Oh iya. Panjenengane Bapak Muhammad Salikun niki pun Salisun. Salisun. Nggih. Muhammad Salisil. Kok malah bedak Salisun. Muhammad Salisun menika pun trep pun pas pun cok gali gacok cocok Mas. Oh ngaten nggih. Ibarate pun tir padha irenge sir padha senenge sosok wadahi kendi cocok rasane ngati. Luar biasa. Dasare sing ngasta dalang panjenengan. Nggih. Asmanipun Akbar. Akbar niku tegese gedhe utawa agung insyaallah salam raja bar nanggap Mas Akbar kabeh masyarakate gedhe rezekine Allahumma Amin. dagelane kula Mas Yuda. Yuda dari dua suku kata yu karo Do. do. Yu niku tegese rahayuda punika widodo. Insyaallah sedaya masyarakat pikantuk karahayon, pikantuk keselamatan, pikantuk kawidadan dalu punika sedaya warga masyarakat selamat uripe, panjang umure, akeh rezekine. Amin. Luar biasa. Lurahe Pak Salisun. Muhammad Salisun. Waduh, nganggo kol-kolah kubros. Nggih. Muhammad menika asmanipun Kanjeng Nabi Rasul utusaning Gusti Allah ingkang pungkasan. Iya. Nulat lekas tindake Kanjeng Nabi mula asmanipun ngajeng Muhammad. Salisun. Salisun niku napa, Mas? Sa. Sa. Menika tegese sabar. Piyayinipun sabar mimpin warga masyarakat salam raja sing sakmonten kathahipun. Hebat luar Sa. biasa. Li. Pak Lurah menika nggadahi li. Mas teh anggadhahi li duwe li iki apa line iki apa? Sampeyan niku nek enek wong ngomong urung rampung wis gagi ae kok. Lah Nek Pak Lurah ki gak duwe li, Bu Lurah bingung. Iki dipirsani akeh di live streaming konotasimu jangan negatif loh Mas Yudo. Konotasi saya tidak negatif, saya selalu berusaha untuk hal-hal yang positif. Lah kok iso ora duwe li bojone bingung line Pak Salisun ki apa? Maksudnya line Pak Salisun ya digawa Pak Salisun kok iso. Lah ya line ki artine apa? Li menika artinya linuwih. Oh. Wong sing sarta linuwih tak enggokne rono Mas timbang mudhun ajur. Iso Mas aku. Linuwih artinya linuwih nika berlebih-lebih, lebih dalam segala hal ora dienggo dhewe tapi kanggo warga masyarakate kabeh. Luar biasa. Terus terakhir sun Mas. Sun niku nek cah cilik disun niku padha karo diambung. Oh, diambung. Utawa dicium. Jadi sun menika tanda kasih sayang. Tanda kasih sayang. Jadi beliau itu memperhatikan siapapun tidak pandang bulu, tidak memandang miskin atau kaya, derajat dan pangkat kabeh dianggap sedulur, disun dengan kasih sayang. Luar biasa. Utawa diambung nek cara bahasa Indonesiane cium. Oh, cium. Sampean ngerti cium ora? Ya ngerti toh, ngono itu. Lah, cium itu ada singkatannya. Cium, apakah arti dari cium Mas Yudo? C-I-U-M. Cuci. Oh, cuci. Nggih. Disambung I. Istimewa. U. Untuk M. mulut. C-I-U-M. Cium apaan ku cium. Cium. C-I-U-M. C-I-U-M nek diwaca cium. Cuci istimewa untuk mulut. Oh, cuci istimewa untuk mulut. Lah cium dibagi menjadi 4. 1 cium apa? Nek nyium nggon bathuk itu tanda keluarga. Oh, kocelane bapak. Anak-anak. Cium di pipi. Tanda? Menandakan cinta, kasih sayang. Cinta dan kasih sayang. Terakhir cium gulune. Apa kuwi? Kaya dicokot Dracula iki lho. Ngene iki konotasine elek rumangsaku. Lah masa enek wong nyium kok kene ya abang kabeh ne Mas. Kaya dikeroki. Mari rong tau Gong aku, tahu. Ini luar biasa loh. Pengetan PHBN peringatan Hari Besar Nasional HUT Kemerdekaan RI yang ke-79 nggih. Betul.
Bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Leres. Bung Karno nate dawuh jas merah jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Nggih. Sejarah menika sesuatu yang jangan diarah-arah, kena kanggo kaca penggala, kena kanggo pangiling-iling perjuangane para pahlawan sing wis gugur mbela nusa lan bangsa. Betul. Mulane jenenge wae merdeka. Merdeka. Merdeka niku terdiri dari 3 suku kata. Merde kalih Kang. Nggih. Nek mer Mas. Mer itu meraihnya dengan tetesan darah dan keringat karena kemerdekaan bukan hadiah tapi kemerdekaan direbut dan diraih dengan pertumpahan darah. Betul. Terus disambung kedua D. Dedikasi para pahlawan patut kita junjung tinggi, patut kita beri penghormatan yang setinggi-tingginya. Terus terakhir Mas Yudo ada K. Karena itu marilah kita isi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang positif. Nyontoh masyarakat Salam Rojo ngenek nih HUT kemerdekaan ke-79 pagelaran wayang kulit hebat luar biasa, tepuk tangan untuk Salam Rojo. Luar biasa. Luar biasa. Hebat. Salam Rojo niku kula apal. Nggih? Salam Rojo niku nuwun sewu. Nggih. Desane niku terdiri dari 2 dusun. Salam Rojo terdiri dari 2 dusun. Dusun Kledok karo dusun Geneng. Apal. Apal aku. RW-ne enek 7. RW-ne ana 7. RT-ne ana 23. 23. Jumlah penduduk 3.200, rondone 210. Iso ngantek teliti tekan rondo-rondone barang lho. Karena fakta membuktikan lah kula kalih niki sampean ra roh. Paruh pripun lho? Kami tuwong Geneng iki mbiyen karo aku suwi, Mas. Kami itu wong Geneng. Lho, butakul iki wong sing ngeluwemu godi kuwi. Piye Wis plek apa wis kewenal kok? Alah butakul iki mbiyen saurunge rabi ta. Karo aku gandeng suwi makan sepiring berdua. Sik. Aja menyebarkan fitnah dan hoax lho. Enggak mungkin saya menyebarkan hoax karena saya ini Huak kok hoax iki arek mutah. malik kok ya moh to. Heeh. Tak mungkin saya menyebarkan hoax kalau tidak ada fakta dan dalil-dalil yang menguatkan. Buyuh. Apa Mas faktane lho? Bumi Miftahul atau Bum Takul kami tuang Geneng wong sing gede bokonge gede niku. Niku mbiyen niku nek kalih kula gandeng enek 3 tahun Mas. Ibaratnya kaya truk lho iki gandengan terus. Neng di iki? Mesti tak gandeng. Oh, berarti sampean ki tipe wong lanang sing romantis ya, Mas? Romantis setia. Kula karo bojoku ya ngono ae. Heeh, mbok gandeng lho Neng ya. pasar tak gandeng, neng toko tak gandeng, neng mall tak gandeng. Patut ditiru keromantisane Mas Yudo. Rasa ditiru Mas, wangger tak culne bojoku njimuki apa-apa kok ngene iki. Bangkrut ya. Bangkrut. Ini luar biasa Mas. Iya. Napa melih wah panitia janoke. Nggih. Nek nyugata nek paring daharan iki dasare sego pecel diadahi pincuk godhong jati. Pincuk godhong jati. Pewangane iki tok sedep lho sampean roh sambele Mas. Sambele Jan kaya remason ngono Nganjuk. Desa mawa cara, negara mawa tata. Mulane wong Nganjuk iki seneng wong-wong sing pedes. Heeh. Sampean roh payeke. Payeke gurih Mas. Tipis. Mosok to Mas? Nggih, tipis. Jane ya kandel tapi berhubung kena banyu kanginan terus malah tipis. Oh, tipis. Tapi enak, luar matur biasa. suwun sedaya panitia. Panitia. Para pini sepuh ingkang sampun kepareng berkahi, para Nggih. kaneman sampun kepareng paring donga. Nggih. Sedayanipun hebat luar biasa. Betul. Tanpa panjenengan sedaya malam hari ini pagelaran ora iso lancar, nggak bisa sukses. Nggih. Karena kesuksesan itu harus napa menika saling tolong menolong, saling bantu binantu ing antarane warga satu dan warga yang lian. Makanya dituntut warga masyarakat harus kompak dan guyub rukun. Nggih, dadi sukses itu tergantung banyak pihak nggih Mas. Nggih, banyak pihak. Kula nek nyawang sampean ngeten iki nggih. Nggih. Pagelaran wayang sampean ning ngarep, penonton ning guri ning gone lurung mrono, parake rono. Modelku nek madhep rene kok iso kaya numpak bis ngono model. Mosok to? Nggih sampean iki kaya sopir, kaya penumpange ngoten. Lah ngomong-ngomong bis niku, wah nggih to kan kula niku pripun? Kula niki wau kan mboten beto kendaraan piyambak. Nggih. Ya sekali-sekali pengen numpak bis. Oh niki wau. Nggih. Bida to Salam Rojo naik bis. Saking Ngawi medun terminal Nganjuk. Oh. Awak nek lagi po enak jan ra kaya awak
nek apes ya ora kaya awak. Piye Mas ceritane piye Mas sampean numpak bis? Niki wau kula bejo kemayangan Mas. Bejane. Kula numpak bis saka Ngawi to. Nggih. Numpak bis pelek jelalah lungguh ki lho lah kok jejerane wong wedok ayu. Beh. Nganggo rok sakmene lho Mas, roke cowendhek sakmene terus pupune ki enek tatone kupu-kupu. Sampeyan jejer karo cah wedok ayu kuwi. Jejer cah Ngawi wedok. nganjuk. Ngawi nganjuk jejer karo cah wedok ayu gawe rok cowendhek niki mangku adike umur 5 tahun. Oh, adike. Aku ben ketok akrab to. Nggih. Tak pepeti pelek ngono. Wong aku njimuk rokok sret. Rokok tak sumet klek. Tak sebel agak telung akepan lho aku diceblek. Oh. Mas, aja ngerokok. Lah nyapa to, Mbak? Nek aku no gak popo, adikku ki lho gak kuat. Iya to, cah cilik kok. Adik umur 5 tahun. 5 tahun gak boleh kena asap rokok. Bis mlaku. Mlaku. Cah wedok turu, Mas. Oh. Lah kok roke munjuk to? Roke cah wedok. Roke cah wedok munjuk. Heeh. Langsung tak ceblek. Mbak, nek mu turu lho. Nyapa to, Mas? Rokmu munjuk noe. Heeh. Nek aku no gak popo, adikku ki lho. Hei. Adik sing ndi ora digecek pisan adike. Aku ngejak adik kula teng mburi, Mas. Maksud adikku. Oh. Ngeten niku. Wah. Adik sampeyan. Adik kula. Oh. Lah ngomong-ngomong nuwun sewu lho nggih. Nek sampean iki sebenarnya lho nggih. Nggih. Kula memandang sampean iku seorang tipe dalang itu yang setia. Nggih. Leres. Kathah ingkang sami menyimpulkan Mas Akbar itu orangnya setia. Nek kalih wong wedok niku gemati, ora tahu kok nglarani atine wong Ora wedok. tahu. Apa nek misuwi wong wedok berkata kasar, terus apa ngliya, apa nek ngliya niku mboten wonten. Apa nek Ngono kuwi nek wong wedok liwat bareng silit. aku balesi no. Andinge aku seneng. Kula kok mboten ngoten. Piye? Mboten kula itu ngapik-ngapik panjenengan peh dalu niki kula awar karo panjenengan mboten. Heeh. Nek antarane wong lanang karo wong wedok itu sebenarnya luwih setia wong lanang. Wong lanang niku tulang punggung lho Mas. Iya. Jenenge tulang punggung niku kanggo ngopeni wong sak keluarga. Lah nek wong wedok lak tulang rusuk Tulang rusuk. supaya ditresnani, supaya dikasihi, supaya disayangi. Iya. Mulai bojo niku milih sing pripun? Ya sing ayu lair. Hup, milih sing Ayu. padha kalih kula. Golek bojo milih sing ayu. Heeh. Saiki teko iki ndi wong wedok-wedok. Wong wedok. Heeh. Sampeyan nek golek bojo milih sing napa, Mbak? Gemati. Mati. Gitu. Heeh. Sampeyan nek golek bojo milih sing napa? Heeh. Sugih. Sugih. Ora padha ta wis. Ora padha. Gak oleh padha. Ora padha. Gak oleh Sampeyan nek golek bojo milih sing Sukses. sukses. Iki lho kenek nggo contoh. Awake dhewe lho komitmen golek bojo. Ayu, sampean ayu aku ya ayu. Iki milih sing sugih, gemati, sukses. Wong wedok iki menclamin, clet. Lho ya karo wong wedok-wedok ya aku. Anak sing sukses. Anak sing sukses. Gemati. Anak sing gemati. Nek adewe wong lanang kan satu kata. Satu kata. Ayu, ayu. Wes, ya wong wedok-wedok lho. Ya tak sing pojoke, Mbak. Sing pojoke. Wong lanang sing piye? Lah iki kan perawan zaman Jepang to, Mas. Mosok Ya jadi tekoni to kriteria satu kata untuk wong lanang iki sing piye sing masuk? Wong lanang sing piye ngono? sing piye? Wong lanang sing piye? Sing ora duwe wegah. Heh? Sing ora duwe wegah. Walah alah. Sing ora duwe wegah. Berarti iki wong wedok tadahe akeh iki. Lah ra duwe wegah apa-apa kurang kok. Kei sakmene kurang. Bojone lho polahe ngatek mengkis-mengkis. Nek mengene ngono jare. Wong kok iso. Ini Menandakan bahwa bagaimana? seorang wanita itu enggak komitmen, enggak konsekuen. Beda karo wong lanang. Wong lanang. Konsekuen. Wong lanang kok jenenge wae priya. Priya iki pribadi sing perkosa. Oh. Pripun lah nek wong wedok apa wanita. Wani ditata to, Mas? Alah wah niku wadah. Wadah, Ni niku nitip. nitip, Ta niku senjata. senjata. Dadi wong wedoke penitipan senjata kabeh nih. Jangan seperti itu loh. Zaman sekarang itu emansipasi wanita. Jangan seperti kuwi bumbune apa? Sampeyan kok iso ngomong jangan seperti itu lho, jangan seperti itu bumbune apa? Tidak boleh seperti itu. Oh, tidak boleh. Tidak boleh seperti itu. Maksud lutsuh. Maksud lo, Maksud lo. itu ya, tidak boleh seperti itu. Zaman sekarang itu emansipasi wanita, kesamaan gender. Ojo ngremehke wong wadon. Wong wadon saiki yo akeh sing berkarir. Contohnya kok ngremehne wong wedok. Iya, piye? Sampeyan urip ning ndi saiki ning dhuwure ndi? Neng bumi. Bumi ki lanang apa wedok? Bumi, ora ana to Pak Mi.
sadar kowe. Nyapa aku ngejak mrene barang iki. Lah iya, tak terusne ngono lho. Iya. Oh iya masuk ya iya. Paling ya mek kuwi tok. Loh, nyuwun sewu. Nggih apa? Jalan-jalan di negara kita. Heeh. Oh, jalan RA Kartini. Oh, kuwi wong wedok. Terus Dewi Sartika, wong wedok. Heeh. Apa nek jalan Yudo ngono? akeh jalan-jalan wong wedok. Wong wedok. Tapi nek macet lah tetep liwat jalane wong lanang. Dalane wong lanang apa? Jalan tol. Apa enek wong wedok apa duwe jalan tol? Wong wedok duwene jalan til. Romangsaku kok iso jalan til. Kula lungguh ngadeg nang gone bumi. Bumi sampean arani nek bumi ki wong wedok. Wong wedok no, wong bu kok. Bu ki wong wedok. Bumi jero enek napane? Enek minyak, sumber daya alam. Sumber daya alam. Minyak isone minyak metu Metu. diapane? Dibur. Sing duwe bur sapa nek wong lanang? Mas yo bumi duwe minyak nek ora nganggo burku. Apa ya cek mandi? Lho piye to bojo loro ya Mas? Weh! Ngono dipamerne romangsaku. Lah karena napa lah wong lanang itu kepala rumah tangga, pemimpin rumah tangga yang harus dihormati. Betul. Wong wedok ya apa paling lo kelaran iki cuman pas apa ki? Lah nek wong lanang. Metenge abot lho. Alah abote apa to Mas? Lho, totoane nyawa. Alah. Agama menyebutkan perang cakil. Sabil. Sabil. Lah ya sabil, perang sabil. Goblok ora omong. Perang sabil saking abote wong bayi. Alah abote wong bayi lho kaya apa isih Nawa Candra Dasa Muka. Dosari. Oh, Dosari, heeh. Dosari 9 wulan 10 dina. Desa to kayunan. Lah desa ya, desa sik. Bener iki mau. Bener ya terus. Wong kok iso ya cek abot wong sunat. Lho, kok wong abot wong sunat? Alah wong lanang lho sunat mesti pisan ae. Gek enek wong lanang sunat pindho. Lah nek wong wedok? Alah wong wedok lho jarene aku lara, aku kapok anak umur 38 wis meteng neh. Ayo pakmu ndang gawe neh, ayo pakmu ndang gawe neh. Wong wedok ya. Wong wedok wong lanang sunat nek kurang bejane Mas. Iso ngepok katut kabeh iso tekan nyawa lho Mas. Ya ora dokter saiki canggih-canggih nggo laser bareng. Lah nek pas dokter mendem piye ta kowe iki? Apa nek dokter mendem iki lho? Ayo enek ae wong jenenge dokter kok iso. Mulane nek nuwun sewu ya, asine wong nek kendel-kendelan. Kendel-kendelan. Isih kendel kewan Mas timbang menungsone. Manusia itu adalah makhluk yang paling sempurna karena Sampeyan diberi tak tekon. akal. Kewan apa Mas sing paling kendel? Kewan singa. Kurang kendel singa apa? Alah. Asu. Alah asu ya apa? Singa. Singa ya apa? Asu. Apa? Singa. Muni asu karo singa neh, Ndang. Wong kowe ngerti kewan paling kendel sak donya? Kewan paling kendel apa? Kewan paling kendel sak donya itu tumo. Kok iso tumoy lho? Tumoe wani ngidek-ngideki ndase mara tuamu lho, Pak. Sampeyan wani ngidek-ngideki ndase pakmu karo mbokmu. Oh iya wani ya. Tumoe lho wani. Wes kewan apa sing paling kendel dhewe gak duwe isin? Tumo. Kok tumo neh? Singa. Singa neh. Asu. Kok asu neh ketoke kok dulurmu kabeh to disebut. Lah apa? Kewan paling gak duwe isin niku jaran, Mas. Lho, kok jarane lho? Lho, nganggo kacamata, nganggo sepatu, gak nganggo kathok lho. Sampeyan wani kacamatanan sepatunan gak kathokan. Ngelak ketok glembu. Romangsaku. Cengengesan. Mulane kula sebagai wong lanang, nek saya dijatuhkan saya enggak mau. Oh, enggak mau. Wong wedok-wedok ya apa? Alah. Di sini banyak perempuan loh. Sinden-sinden ini mewakili suara perempuan. Sing mewakili suara perempuan pundi? Kok ngadeg latasane. Ini loh. Loh, ada pepundenku seniorku Mbak Lucy Brahman. Itu seniorku. Jenenge Lucy. Lucy Brahman. Lucy Brahman, Bu Lucy ta? Celuk lus bulus, celuk si busi. Apa? Bocah trah urung tau diceprot letonge sapi ya. Syukur wae. Kowe pamer-pamer wong lanang duwe bur. Aja bangga-bangga duwe jalan tol. Kowe duwe bur ngebur minyak kuwi mah mbok encepne apa? Tak takok. Burmu mbok encepne apa? Bumi ta? Neng bumi. Lah iya bumi tek wong wedone ta. Lah salahe wae gelem dincepi. Hei!
Lho, salah nek. Ya salah kok. Wong lanang e Allah tetep njaluk menang kok. Senior mewakili suara perempuan lho. Aja Kaya kaya aja kaya wong lempok kowe nek wani. Ayo. Gayamu kok arep gegeran karo aku ya. Jumeneng Mbak Lucy, jumeneng. Ki perlu diurus Mbak Lucy. Alah. Lah. Wong lanang iki perempuan dan laki-laki itu saling membutuhkan. Sak bagus-bagus kowe wong lanang, kowe yang membutuhkan bumi sing mbok encep iku mau. Umpama kowe sewengi ngono kuwi golek puler wis pira? Bojomu sedina mbok gawe jajah jujah ping 10 ora bayar. Syukur. Kowe lagi demok pupune puler wis 500. Syukur. Ora lho jane bojo njaluk opahe bojo apa begenggek. Lah makane kowe aja ngelok-ngelokne wong wadon, kowe tanpa seorang laki-laki tanpa perempuan. Ora ning apa-apane. Sampeyan metu ning alam donya saka gua garbane ibumu to? Ora mungkin, ora mungkin. Wah aku bayi Jenenge Yuda. Yuda ke yut ya. Yut ki wis jenenge yut ki wis monteng-montengan ya. Yut ki monteng-monteng. Yut ki kan monteng-monteng tegese wong ora waras. Ora waras. Do kuwi lak senengane uda to Le. Uda. Ora beda kancane jaran kuwi. Kancane jaran. Motone ditutup konakane. Ketok. Lah, Katimbang kowe Lucy Brahman. apa lusbrah alusi ke isi Brahman sapi sing punuke gedhi didol sik larang tibane wong gendeng yut Monggo ingkang kersakaken Brahman badhe ditumpaki monggo monggo. Sapi Brahman kok elehmu banggamu rumangsamu Lagi tukaran. Lho, Koyo ora cocok karo penemune ngono lho. aku ya ora cocok panggan. ora cocok aku yo nek karo kowe. Kowe nang alam donya ora dikandhut ibumu 9 wulan lho. Etot-etot kaya ngono. Rekosane wong lahir niku mang mbok bahas kaya ngono ki mau. Lah salahe meteng barang nek kira kowe. Lah salahe konoke wong lanang yo ngiteri. Lah nek ora dikonok ning nggonmu dikonok ning nggone sapa? Lah, le ora takmu ngono kowe mbok jodone sapa ayo. Ayo kowe. Ayo. Gampang Kowe sedina bayar ping pira ayo. cepitno lawang ya gaurih. Wong ngecopet nang dhewe. Bangsaku. Iki contohi Bapak Lurah. Bapak Lurah. Lurah Muhammad Salisun. Asmane masa ngono? Salisun ya bener. Nggih Muhammad yo asmane saya. Kaya Kanjeng Nabi Muhammad. Ayo Kanjeng Nabi Kari Muhammad. dhewe kok enek sun. Berarti piyayine penuh cinta kasih. Iya. Garwane disun terus sak Untung wayah-wayah. kok guri gak enek gondronge. Kok iso gondrong. Pak Lurah pinanggih garwane disun. Pinanggih setape disun. Pinanggih masyarakate disun. Tegese seorang laki-laki yang penuh cinta kasih. Contohnya kaya Mas Akbar. Iki lho, seksine Mbak Lucy iki lho. Akbar dienggo contoh ngrabi urung lho. Pacarane bolak-balik putus ayo. Dicontoh. Sing ngene lho. Tapi kan aku mewakili suara milenial, suara Gen Z to. Milenial apa ya milih getih kuwi kok. Yang namanya wong pacaran putus wis biasa. Biasa. Ngapa aku biyen pacaran lah 2 minggu putus wis biasa. Biasa. Bocah enom. Kan urung rabi. Ora lho sik pacaran 2 minggu putus jane Pak. Lah pacarku bisu kok. Mbok obral lu apa piye kowe iki? Gak pacarku bisu ra iso omong. Lah bocahe sing perlu dicontoh dari Den Akbar iku bocahe lembar dodone. Lembar. Kesabarane sampean mbek aku renek sak ujung kukune dia. Alah ya sabar aku to, Mbak. Alah sabarmu apa wong dideke matamu ngono kok. Ora. Lah apa? Urung ngerti kesabaranku sampean. Apa? Iki mau lho lagek ene nggo terminal Nganjuk. Nyapa? Aku ditonyo tiyes lho. Ora bales aku, Mbak. Lah kok iramen kowe? Lah aku semaput ya Mas aku arep bales sih. Iki aku ngomong tenanan. Sabare Mas sabare nggo ndi njajal ndang aku pengen ro. Iki awake dhewe walaupun kabeh ki umur tidak bisa menentukan seseorang. Setiap manusia tuh punya kelebihan tersendiri, ya toh. Umur iki enek sing ngerti. Iya, enggak aku gitu luwih maksudnya. nom, sampean luwih tuwek, Mas Akbar luwih nom. Sapa ngerti kok matine dhisik iki. Ya ngono. Iso tekanku. Sing bisa nata atine, lembar dadane dan sabar menghadapi caci makian orang banyak iki ora nek tandingan Akbar. Gumun aku. Mas Akbar ya gumun. Nek kuwine gak apa-apa, sing anu lho Mbak, yang perlu diapresiasi dari Mas Akbar itu setianya itu loh.
Lah kuwi lak Mbak Lucy kan ya ora ngerti setia tenan Nyuwun apa sewu, ora kula ngerti. niku tidak wong wedok sithik niku pun ndredeg ati kula. Lah Ya nyapa Allah, kok engko dadi fitnah, ya Allah. Oh kados ngerti lah malah sampean yo ganteng kondang Mas pilih HP-mu Mas tak fotone cah iki. Potong ngono kuwi lho Yud. Resikone wong bagus ki ya kaya ngono kuwi wong kondang kaya ngene ora. Sampean ngarani Akbar niki bagus ganteng. Bagus ganteng. Alah asine Akbar ki ketok ganteng mergo kesorotan aku. Yo. Rupane kaya Cetek gini. glinding sepur. Apa enek wong kok glinding sepur. Luar biasa. Niki kuwatah sing rawuh lho Mbak Lucy. Alhamdulillah. Para perangkating desa. Nembe sepindah niki sowan nggih Mas Yudo. Panjenengan Salam Raja disane. Salam Raja sae sanget. Salam-salam dulu Mbok menawi Mbak Lucy. Salam-salam dulu, kula aturne salam dumateng sedaya pamirsa pecinta budaya khususipun wayang kulit. Sing matur nuwun malih khususipun Fane Astabrata Ya. sing malam hari ini selalu setia. Astabrata yang Mirsani berdomisili Mas di Akbar. Jalan Mastris karena di Jalan Mastris itu Mas Trip. apa tuh Mas? Mas Trip. Krunguku kok kadoan kaya Mastris. Anak-anak semakin kompak, semakin solid dan menjadi netizen yang cerdas luar biasa. Luar biasa. Nan bagus, Top. perlu dicontoh. Penggemar Astabrata perlu dicontoh. Iya. Jempol 5 untuk kalian semua. Jempol. Nah, jempol. Niku. Tur ya panitia dan pemerintah desa ya patut diapresiasi, Oh Mbak. nggih, Masya Allah. Piyayine napa panitia lek kopen. Kopen. Sidangan Pak dalidir Kepala napa. Desa, Pak Bu, apa kami Lo tua. mau dereng sungkem Kang Budi to Pak Lurah niki. Alah Kang Pak Lurah Budi. masa dereng pirsa sampean. Dereng kula jenengan mau pun sowan to. Hah? Endi to? Gitu. Alah Pak Lurah kok iso Di sini Mas. Di Iki lho sampean iki tuh jempolku. Hah. Di Oh, ritung ngene tok. iki lho Pak. Hah. Ora jelas tanganmu munyer ae Ora ngono kok. golek sinyal ki lho Mbak menawa anu. Sing goleki sinyal. Ngapunten Pak Lurah ingkang pundi? Pak Lurah, Dalu Pak ingkang Lurah. pundi Pak? Jenengane. Lah niki lho sing ngacung niki. Ingkang pundi? Bayu lah kok wireng to Pak. Hei! Kurang ajar. Kuwi mergo ketutupan cahaya tidak terlihat Oh, ngoten lho. mergo ora kesorotan lampu, Nggih. tapi umpama kesorotan lampu, wah. Piyayine putih. Gilap kan. Piyayi niku sing penting wong lanang iki sing penting bagus atine. Inggih, Jiwane leres. bertanggung jawab Leres. menjadi laki-laki yang penyabar dan bertanggung jawab. Inggih. Leres napa melih Piyayi bagus kaya panjenengan. Nggih. Piyayi bagus kaya jenengan kuwi. Napa neh terkenal panjenengan Nggih. kudu ngati-ngati. Lah. Arep sak trimo like dadi geger sak alam donya Nggih, gara-gara nge-like Akbar. postingan to. Iya omongi. Nge-like klik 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 ngono ku lho dahne yo. Lah kan niku jane pun kliwat tangan kula Sing- lho kelek. Sing paling aman kuwi ngelek aku tadi. Sing ngamuk karo bude pojok. Ngono lah. Dek ya apa iso ngelek kok HP ra duwe. Duwe. Oh, duwe ta? Oh, nyek. Kentas bude weh. Oh, duwe. Sindan Astabrata sugih lem ngenyek. Iya. Niki Mas Yudo, wah luar biasa Matur nuwun lho Pak Kades. Pak Kades. Mudine jenenge apik. Sapa? Imam Maskur. Apik no asmane Dadi Imam. mudin dilantik ki sedina langsung ana wong mati 5 deh. Masa Wayah corona kae. Aku ya tekok to Yud. Mudin ngene. Sampean kan kulino khotbah nek kuburan ngono kuwi Nggih. dongane piye? Donga Apa ya nduk Gusti muga-muga ndang kau mati. Lah kan rezekine saka kuwi. Heeh. Piye nek ndonga bakul kijing? Gak lho ki jane melu aliran apa kowe iki uteke kok iso. Aku ki tekok sampean ngono lho, kowe tau ora nekoni tukang Apa peh dadi kuburan. mudin bakul kijenge terus akeh wong mati dongane. Aku tekok lah ya apa ya ngono kuwi dongane ngono. Ya ngono apa gak? Ya ora ya muga-muga slamet panjang umur ra ono alangan. Kuwi Lelek- pinter nek kon ndongakne Mbak Lucy. Lah lek kijinge ora payu piye? Heeh. Ora payu no, ora lek dhuwit no. Oh iya ya. Dongakne. Lah lek ora nduduk kuburan ya le ya. Nggih. Pandang Piye, no? jagate jembar kubure. Lah, ya ngono kuwi. Mosok ya tekan kono barang. Ora usah. Ya. Intine Pak Lurah saha perangkat matur sembah nuwun ugi saha masyarakat ingkang rawuh dalu niki sedaya mawon mugi-mugi bibar ringgit purwa desane ayem tentrem dipun tebihne saking sedaya sengkala ingkang dumugi. Amin. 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 Dalu niki ke lek acara desa mesine ya urunan le ya, sok marga masyarakat ya toh. Ya. Kula dereng Saya- nyuwun dawuh wau kali Pak Lurah dereng nyuwun dawuh.
Niku babakan urunan apa mboten? Oh, kados Dereng-dereng rembakan. Mbok menawi Pak Lurah kersa paring dawuh. mestine nggih guyub rukun masyarakat Guyub sayuripun warga lah, pokoke pokoknya. sapa sing kagungan andil malam Nggih. hari ini Nggih. mugi-mugi rezekine dilipat gandakan kalih Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Desane tambah maju Bapak Amin. Lurah. Amin. Nggih. Niki wonten dawuh menapa? Nggih. Niki wonten pamundutan kathah. Nggih. Diaturne no. Napa? Nggih no. Wonten gubuk asmara. Heeh, menika saking Mbah Mukti kali tunggak. Dan Kalih pepeling kutut manggung. Monggo Mbak Lucy mbok menawi milih sing dhisik kagem gubuk asmara apa. Heeh. Nek didelok Nek kita sore niku ki manggunge ki kutute penak ing kurda rada esuk-esukan. iso, Rada rada iso. esuk-esukan. Mirsani karo sing sepuh-sepuh. Mau anu nek wayah esuk manggung niku ketok penak. Percaya aku Mas. Percaya. Napa niki wau? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih. Masalahnya gubuk asmara kena dilihat dari psikolog. Menika Alah nyapone kok psikolog. Psikolog perang. cocok nek jam-jam yamene. Nggih, gubuk asmara Mbak Lucy. Aku sing bawa, Iya. awakmu sing nembang. Ja. Tintingane masih. Mbah D. Kalau kuwi Mas Pak ben seneng. D. Iya. Mbah D. Heeh. Nggih, jan. Pertamane kan piye? Nyingkar nyingkur. Heeh. Nyingkar, nyingkur. Luar biasa suarane. Kula. Bocahe putih, Nggih. bagus. Enggak iki lek seksine. Kayak sapa? Nanang lak picet. Lah iki sebulan Lah bobone kuwi mesti. Bobone mesti kuwi Ganti ya, nyingkar. ganti. Ya wis kaya sundel. Ya nyak kuwi kok gawane bobone kok. Ya wis ora gelem tak padhek nanang jandu lek ngono. Malah jan. Wiwit tane nyingkar nyingkur pocong Mas menika. Pocong, Pocong. iya pocong. Apal. Apal mesti sampeyan. Terus lingsem yen ke lingan. Wis padha ae kemutan karo Kemutan karo kelingan. kelingan padha ae. Lelampan kang wuri. Ditelaske Mas Yuda. Nggih, wis. Tresna tulus nadyan ning gubuk asmara. Bojo niku nek tresna tulus niku Nggih. ambakon ning gubuk kaya ning hotel. Lah, Tenan tenan. ya. Anu apa Saking- jenenge tempe rasa ampal. Nggih, tempe rasa ampal. Enak to saiki ngono kuwi. Neng ndi? Terus saiki cewek saiki gonceng sepeda ontel ae nyeblok. Heeh. Lek zamane budhe kuwi karo aku ya sik ora apa-apa. Alah semerintil le. Mangga diagem panglipur, Mbak Nggih, Yu. nggih. Nggih, tayubke nggih. Siap? Heeh. Lah Mangga. pengendange setunggalipun apa loro tipes? Endi? Pripun? Pengendang sing setunggalipun. Gemar menggambar. Oh, dolan kan calone bojone gak melak ta? Mboten. Nunggoni. Demam berdarah kok gemar menggambar. Nggih. Mah aku benerne aku. Malah Keliru. dibenderne. Rambut dibenderne. Mangga Mbak Lucy. Yen liwat aku kelingan. Luar biasa. Astagfirullah. Enak lho Mas. Yuk, titisane condong raos. Iya. Ditelaske mengke suke seraginan. Rambine ijo. Kaya godhong jambu. Bang kowe rambine coklat. Apa? Kaya jamu pahitan. Iya nggih cekone kowe. Catatan sakjroning ati. Katana lontor lho Mas. Barang ati lho Mas. Aku kowe dadi kerma. Martolan ning gubuk asmara.
Suwek seragenan iki wau. Lah ya top apik itu Mas. Wah, apik kompak nggih Mbak Lucy nggih. Oh, Kanca-kanca, kompak. Mas. Nggih. Iki ketok kompak iki mergo bareng. Bareng. Lah terus nek jajal kon ijen-ijen kok hingah-hingi kabeh. piye contone piye? Jajal iki pas nggon suwek seragenan to. Iya, iya. Kula nyuwun khusus demung karo saron. Wah. Khusus kuwi ya, liyane gak oleh melok. Liyane ora oleh melok. Pokoke ngantek enek melok tak atut ke dosane. Piye buala era. Bakal tak biuki malah. Batang suyuta. Kadang Jajal, coba. Demung. khusus demung karo saron. Heeh. Jiro lu. Ya. Kalau Yuda disusul ayange. Sapa? Gendakane teko ke. Yumi. Iki lak lagi demung karo Demung karo saron kompak to? Alah demung karo saron aku ki saiki njajal tak tes khusus bonang loro niki. Wah. Ya suwek seragenan ngene iki. Suwek seragenan Mas. Wong remeh. Salah, kok iso iki suwek seragenan bonang. Astagfirullah. 1 2 3. Kompak. Adek Luar ning. biasa. Astabrata pimpinan ki Akbaruddin. Nah, tolak ukur Tolak ukur. Nyolong kethek cah. petek, petek, Ayo petek. kethek sak ketheke. Hmm. Nuwun sewu ingkang gambang katuran tabuhipun dipun cepeng damel suwek seragenan boten ngirangi suba lan. Ayo lek main. Monggo setunggal kalih hatiku. Hebat. Bar ngombe jamu asam urat encok pedulur rematik adas lan kurat langsung jenggelek. Demung bonang gampang wis. Nyuwun tulung anu. Rebab. Siap iki. Ya monggo ingkang rebab katuran dipun asta rebabipun. Ya pokon suwek seragenan. Suwek seragenan to Mas. Setunggal kalih hatiku. Aku malah luwe nek aku. Aku lek aromane ndrek. Kuwi lagek rebab. Saiki ya ki pare dudu janganan nyambut gawe ora dolanan. Sing ngempul aja. Mong leh mudat udut ae peh ora ketok karo dalange. Ha, Tunggone pacare. angger ditunggoni pacare. Nopan. Sing ndi pacare? Ya ketutupan iku. Le, kempulmu disiapne. 1 2 3. Ya. Lha ta. Luar biasa. Luar biasa, nopan kok. Terakhir lah kok nabuh pacare. Hebat. Cedor. Sik. Peking urung peking. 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 Ayo. Kompak kok kompak. Sing enong. Ayo. Senior lho niku. Masa senior enake anu kok ya iso. Ora ngikuti. Ayo Pak Senior, monggo Pak Senior. Tabuhipun nyuwun sewu nggih. Ya. Setunggal kalih hatiku. Asik. Pak sinten asmane? Pak Sipan. Pak Sipan, sampean nabuh salah gak masalah, tapi sampean nek tanggapan mbok nyuwun tulung adus dhisik. Lah iki apa hubungane lho apa? Hubungane apa? Ajaya modele kaya ora tau adus. Kok didoni kelompok. Tutuk seneng. Pangapunten Pak Sipan. Wah, Mas Akbar. Nggih. Sampean ndek dalu ngipi napa? Lho, mboten ngimpi niku. Sampean ndek dalu ngipi napa? Agak iki apa-apa. Sampean kadodene kejugrukan Wukir Sari Kaloberan Sebanten Madu. Napa niki Mbak Lucy? Bejo Apa kuwi? Napa ki? kemayangan. Enten apa? Bejo kemayangan. Bejo kemayangan. Glimbu. Nggih. Glembo, Ndek bengi ngipi apa sampean?
Mboten ngipi napa? Sampeyan ndek bengi ngipi apa? Pak Lurah ndek dalu ngipi napa, Pak? Mboten ngipi. Mboten ngipi to. Paling ngene. Sampeyan niku kejugrukan Ukir Sari Kaloberan Seganten Madu Bejo Kemayangan. Bejo Kemayangan. Enten napa enten napa? Dalu punika karawuhan artis saking Solo paguyuban wayang orang Sriwedar. Masyaallah. Sriwedari. Sangat ada panjenengan? Paguyuban wayang wong Sriwedar. Sriwedari Solo setiap hari pentas itu. Sriwedar, Mas. Oh, Sriwedar. Beda mboten damel ri. Enggak lagi krungu iki aku. Oh, buat abang paling. Masalahe tahu damel ri niku Sroloten. Oh iya. Niki saking paguyuban Sriwedar Bejo Kemayangan. Masyaallah. Kados jenenge kajugrukan Ukir Sari Kaloberan Seganten. Dalu punika rawuh badhe menghibur masyarakat. Dalu punika panjenenganipun artis wayang orang dari Sriwedar katuran minggah wonten ing Tokoh wayange napa Mas? Tokoh wayange. Lho niki saged jelas niku. Ono apa? Nek ndelok potonganipun kados dene Raden Arjuna. Luar biasa. Ganteng iki mesti ganteng wong. Ganteng, Akbar kalah, Mas Akbar kalah. Tutuk tutuk tutuk. Alah bae. Sik to. Potongane kaya tuyul. Arjuna ki lelananging jagat lancuring Madyapada. Ya ngene iki anggere wayah greh mateng mesti mara. Iki kucing ngopi sampean Bejo Kemayangan. Bejo apa cilaka? So Arjuna masyaallah rupane. Mas, kula niki Bambangan lho. Alah alah. Niki Pradomas lho, Mas. Pradomas. Niki cara wayang kulit Pradomas. Kulit kebo. Kulit jeruk. Niki mawon sing mulas Pak Mentong. Bayo, iya. Sragen niku. Sragen. Niki bedahan. Layakno anu Mas, ciri khasé peteng. Peteng warnane. Pak Mentong niki sing anu nggih sing napa nata. Nata sinten sing nata? Pak Sudir. Masya Allah, plus titik. Plus titik Pak Sudir niki Pradomas. Mas. Lah iki apa grenjeng? Grenjeng. Iki Pradomas. Mas apa boloten kaya ngono Mas? Ora paham Apa wayang enek sampeyan. iki jenenge? Apa paham wayang? Ora iki? paham Paham. wayang. Iki Janaka ki yo ngene iki. Asline Janaka. iki Janaka ki yo ngene iki. Penggantenge wong sak donya. Alah. niki cek kalah ya Mas ya. Alah grenjeng. Lah niku Niki sing natasi terus. Tugimin. Pak Sudir Mas. Iya, Sing mulas niku Pak Mentong. luar biasa. Pradomas niku. Pradomas. Tapi polasane mburi kok ora rata to? Kok enek bentang-bentang putih? Niki nek Pak Mentong ciri khas ngeten. Nggih. Pak Mentong. Iki rada apa? Kuwi melentong itu. Yen ati anu nek panune kok. Ora kowe arep nyapa? Oh, lho. Prahmen Bambang Cikal. Bambang Cakil. Lah ya kali anak kambil layak ndase kaya kentos. Cakil. Ya Bambang Cakil. Bambang Cakil. Lah kowe dadi Arjuna. Aku dadi Arjuna. Iya ya tak pantes kok gantengmu ya oleh, dedekmu ya oleh. Bambang iki sakmene iki lho. Bambang ana ngene apa? Apa? Sing nata. Pak Sudir. Oh, luar Sudir. biasa. Ayo Mas, nalika. Alah. Sing muni aku. Sing muni nalikane aku. Dalange Pak Do. Dalange aku kowe iki wayange. Ngono lho, Jrep. Rairanmu dienggo mosok Janaka kaya kacang atom. Kene dienggo lho kok Janaka. Lah pripun? Prodo emas. Bejo Kemayangan. Kemayangan, iya. Kejugrukan Ukir Sari. Sari Kaloberan Seganten Madu. Aduh, iya. Bejo Kemayangan. Ngipi nopo sampean ndek dalu? Lah iya. Ketekan wong ganteng iki ngene lho. Ah, ya ampun pinter. Mas Mentong iki pinter nek. Persiapan to ya Mas No ya. Ya. Anu mikir disenentek kena mengko mbeksa ya. Iki. Ya bagus manis Janaka. Tapi pinter Pak. Sangen. Nalikane ro ing dalu. Sak. Bumi goncang kancing. Ngono iki ben apa? Ngono iki ben apa? Jare bumine goncang ganjing. Iki odo. Sulukan kok iso. Ora roh nek kuwi odo-odo. Jano kok goblok. Monggo Pak Dalang, ayo. Nggih. Teko dadak melu-melu wis. Kaya polahe wong aceplek. Wah, telat.
eling yen kalokeng andi wis omong-omongan Omong-omongan. Alah Janaka emang teko kene jam pira? Aku jam 8 wis nang kene. Numpak apa kowe engke? Aku ngojek, Lho, kowe iso ngojek barang. ngojek entek bensinnya air aku nggodhe. matane lho kok iso omong-omongan kaya petuk karo enconane Jarimu kon omong-omongan. omong-omongan caturan kaya wayang ngono lho goblok karo tak suweki raimu lho aku Jare Prodomas jare. Prodo masoke Pak Mentong Marek Gus, nanti jam Gus aja karo mate marek Gus. Marek karo nanti jam Gus. walik Walik kok. Marek Gus, nanti jam Gus aja karo marek Gus. Marek ngaku. yayi ingkang walik contongipun iki lho suarane kene Pindah posisi aku. goblok karo umum Lho iya. Ana satria bagus mandeg ngaglah tengah dalan sapa? Piye to? iki suarane iki Oh, alah. Berarti aku suara. kowe iki suara cakil Oh, iya. mandek ngono kae Eh, budek ora umum Prodomas lho. ngomongnya ra genah kok. balenono to Lek Apa nih? kowe iki budek barang yo dadi Janaka Ngomongnya ra genah. omongmu di alon ae Alon, ya? mandek Oh, iya. Ana sapa kakang ngaglah tengah dalan mandeg dhisik mandeg Gus. Cakil. Opo kowe katarak? lah kok iso Katarak. Aku wis mandek ket mau kok cek kon mandek. cakil iki pertanyaane yo ngene iki Pertanyaane ngono blangkone ngono. langkone no Rembug blangkon. sewodok delosor kowe kok ayo Ana satria ngaglah tengah dalan ngaku kok saka ngendi papan durung men sapa kan jajaranmu? Yen tambuh kambe aku. Wayang kok kambek iki lho. yen tambuh marang aku Wayang kok kambek. ambek basane wong kali kangkung Lho iya. Yen tambuh marang kambe aku. nek wis marang gak gawe Kambek. goblok ora umum Lho iya. Yen tambuh marang aku panengahing Pandhawa kekasihku Raden jangan nongko. Janaka. enak jangan tewel kei sambel raupne raimu Janaka jangan nongko Prodomas e. Ora entuk nesu. Pak Sudir kewirangan iki jelas Yen tambuh marang aku panengahing Pandhawa kasihku Raden Janaka. Janaka. Ya Raden Priyadi. Permati Supriyadi lho. Permadi ding. Ya Raden Permati. Ya kumbang ale-ale. Ali-ali. enak teh sisri gujuk ning ndasmu Ora entuk. ali Aja nesu. ora buta ora lah kok malah dadi cakil lah Aku. Oh iya. Yang kena tak kancani luwe becik. Bali Gus Bali. Rawon. Bali. Enak Bali. Enak. pecel ye pecel pincuk mau terus sodone culekne matamu wong Bali kowe iki kon Bali Kon mulih lho. goblok ora umum ya Kena tak kandhani kowe Bali yo. Kena mbacut ora kena ya mbacut. Ndas buta pating jenggelek. Lho, iki lho etok-etoke kae buta ndas buta pating jenglek. pating jendak sampar Sampar ngono. Das buta pading jengglek Kowe wani marang aku. sing tak wedeni ababmu. apamu kok Apamu. sing tak wedeni apamu Apamu ding Iya. Kaci dhuwur, kurang dhuwur ancek-ancek Gunung Mahameru. kaci gedhe, Kurang gedhe di imbu. sugih japa mantra, Ora watak satria meguru marang Batang Yaksa. sugih hutang. Sauren dhewe. alah nyaur Rambutan nang ora enak utang. Janaka sugih utang Masa gak enak? ora enak ayo kowe Yen kowe ora kena batak tabrak kuwi langsung Eh, cupir matane. sing muni iki clok Janaka kok lancang iki sing muni tabrak iki Ngono randang muni kok. Aku lah Masaku aku dumerol. kesuwen randang nabrak-nabrak. kowe sing Ora kena tak kandhani. Tak tib
Bani kemudorang sang sumyur kandamu ko. Tak. Ha. Wes. Ya. Mas. Musuhe kae lho. Kae lho musuhe. Matane aku merem iki. Ya, bertanding dari sudut biru. Kalah 2 kali dan menang 1 kali. Inilah dia, Chris John. Malah tinju. Perang. Ini coba. Apik ini iki. Apik. Rada Mas. Sang raseksa. Sarwi bapak sang kita pegatan Piru mangsamu gelut neng dangdutan kowe. Perang ampi awur-awur ki perang satriya jeblosan. Goblok karo omong. Satria menang kowe. Dan aku mau wedi lho. Ora apa-apa, Ndang. Ndang ora apa-apa. Kok tak tukono soto? Jano kowe pengapesane karo soto. Ndang le, wani perang ya le ya. Menawa tak tukono soto. Kabeh dipateni lho. Romangsaku. Nyapa ki? Kapokmu kapan? Kowe kabeh tak katono dosane. Mati kabeh. Lho. Lah aku renek sing gambeli. Wah, renek kancane. Nek aku melok matisan. Luar biasa. Wayang wong Sri Wedar. Sri Wedar. Sri Wedar wayang wong pun. Anu Mas Akil jumeneng Mas Akil. Mangga. wes. Bapak Presiden katuran jumeneng. Ya, jumeneng.